Ilahing Hung ilahing awi kena wastu Purawasidam awi kena wastu silat mringguang jagat karono sirantondo kawe sisaning bisono sono sinawulan ulopo estu masil stantun lampahing Buddha sinantur tutur katelo tulo-tulat mrinabden paradya mirusita papa praming niskara karna giya tumiying jaman purwa Winusudatra ingkang dinama Dama pinardi tameng lalata mangkya tekap wasaraning Gopita talun renggeng pralambang matumpa-tumpa marma panggung sang puring kata Purwakaning carita linarik runtuting basa dongeng kuna ngemus rasa yen linaras saya karaos mulat sarira hangrasa wani ruing diri rasa rumangsa rumangsan lir jalma ngiruwaca jarweh wis sinakup cahing carita ala becik wis gumelar jroning pakliran ya ingkang sejatine mirsani pagelaran Ringgit Purwa
Surya, Candra, Darumyang Kartika kinurba kodrate kang kawasa sariratri angetri bawana para ing teking dosina gilir kumanti tanpa gemba. Tumandadya petanganing dina sasi warsi widu kang sarta abad tetukulan takartu makarga ya sinirang Jawawating krembyah dadya padhanging kutu-kutu alang atoga Purana miyang Burantaya dadya pranaan kang tanpa icalan. Janma manungsa tinitah priya wanita sepandha-pandha anut golonganing bangsa dewi-dewi. Anenging pundhita ingkang kaeka adi dasa purwa eka marang sawiji adili luwih dasa 10 purwa marang wiwitan. Senadyan kathah titahing dewa ingkang sinangga ing Pradiwi kinasanganing akasa kinabit ing samudra. Rajak Sami Anggana raras nanging datan kadya ingkang ginukuting dalu samangke. Yekti ingkang sinebat gumlaring negari Traju Trisna ya negari Surateleng. Pramila winasta negari Traju Trisna, Traju timbangan Trisna seneng. Antawis negari Dwarawati lan Surateleng dupiden Traju nyata jembar negari Surateleng. Pramila wimbuh katresnane lajeng sinebat Traju Trisna. Awantesna kinarya kandha pambukaning saratri mangke awit ngupaya negari satus tanantuk kalih nadyan sewutan cangkep sadasa dasar negari ingkang panjang punjung pasir ukir loh jinawi gemah ripah kertotata turaharja tuh negari ing Traju Trisna kena winastan negara ingkang gedhe obore padhang jagade dhuwur kukusi jero tancepe adoh marang kuncarane. Mila datan nama mokal lamun ngenguwung tijane ngambar arum kuntaping negari. Lah sinentawa ingkang jumeneng nata hambek bau denda Anyakrawati. Yekti aja juluk Prabu Stija ya Buma Narakasura. Narendra gagah pideksa dasar kasinungan kadigdayan ingkang linangkung pilih tanding kalintang jayaning perang. Amung kejaane hambek adigang adigung hadiguna watake angkara murkane Budi Candala sumo ngah-angah. Yen to ginunggunga lelabuhaning ratu wiyaring jajan adyan saratri tanana pedhote sinegek kang murweng kawinujure sajuga sang nata kepareng miyos tinangkil mungguing sitinggil benaturata lenggah dampar denta pinalipit kencana pinatik ing Nawaretna lemek babut perang wedani ginanda wida ing jebal pasutri. Sinebaran sari-sari kinebutan lar badak kanan kiring kongas gandane sang rata ngebeki pasewakan. Lah sinentawa ingkang kepareng nyaket mangarsa kalian sang rata lenggah amebukuh amare gelu muka lir kon jeming Pratiwi tu menika warnanira warangka dalem Rekyana Patih Pancatnyana. Nadyan pengawak Prabata Apaesyaksa parandene limpat ing kawruh mila Hyang Pantara Ratri hanggung cinaketing panjenenganing nata. Dene ring-ding para wadya pisanipun dedya yayah griwa. Kesambet iswaripun para wadya dena miwah wadya manung sawarsuh dadi sajuga. Nadyan wasakaken ketingal anggenggeng parandene sang nata dereng keparengan ngandika. Dadak sakala nampi sawanipun kawula alit ingkang sampun kladuk yuswa mila-mila daya den acarani dadi mangkono pangodas marining driya ingkang dereng kawedharing lisan.
Sri Tinon ning wasewakan busana maneka arna Sepak puspiteng Udyono miang banjrah saroro ranggeng manik narata ana obro banyo kang suwirat kanyaring deca lewaran lereki lat sisiring dadet bimbo kekondombre wingit katiuping samirana mondo sabaran mangambar kungas ngepeki madyaning pasewakan tandya jagat mangestu ngoro wayah Brara jagat dikepara ngarsa anggen jengandika marak wonten ngabantaraning sun lan kula pasang pambagya sami manggih karaharjan paman pancat nyono inggih ger inggih awit mundi pangestunipun Angger Prabu sowan kula manggih Basuki kejawi saking menika kula ngaturaken sumeng-sumeng pabekti Nger Angger Stijo nggih man nggih kula tampi nanging dawah sami-sami Adipati Yayagriwa dikepenake nggonira sowan inggih sinuwun
Sowan kula ngaturaken sembah pangabekti mugi konjuk wonten sandhapepada paduka sinuwun. Yo, tak tampa. Tak tampa gawe bamba ing casulut tas ingsun. Pawan pancat nyono. Mang dawuhke Kang Sami Maraseba supaya padha sumene sawetara. Ingsun nedya ndangu dhateng kawula ingkang nembe sowan menika. Inggih, Nger, inggih. Ngestakaken dawuh Nger. Mangko dhisik aja sinenggo ingsun tambuh. Yaktine ingsun durung nate wanuh. Lah kok iki ana kawula ingkang munggah ana ing Sitinggil Binaturata. Kowe sapa kaki? Apa kowe klebu kawulaku? Inggih. Waleh-waleh menapa kula menika abdi paduka ingkang mapan wonten ing wewengkon Kikis Tunggarana. Dene nami kula pun Jaya Walwil. Ora kusik. Kok lagi ingsun sumurup yen ingsun duwe kawula kaya kowe sing mapan ing Tunggarana. Banjur ana wigati apa? Inggih, kepareng matur nanging saderengipun kula ngaturaken tebaskur binuntel ron kalapa apuranto yen wonten lepat kawula. Yo, ora dadi ngopo? Wah, wong cilik wae matur genep temen tata kramamu. Matura. Sirnak nurasa wigih ringa-ringa. Inggih, sinuwun. Waleh-waleh menapa estunipun kula menika tasih kalebet kawula Tunggarana. Nanging wiwit rumiyin kula ngayom wonten sandhaping gendera Traju Tresna. Awit ngemuti bilih kawula Tunggarana menika samenika sampun pecah dados kalih perangan. Ingkang sakbergata tumut wewengkon Pringgandani dene ingkang saperangan tumut negari Traju Tresna. Nderek nyengkon adekipun sinuwun Prabu Stija. Mila nyuwun pangapunten yen sowan kula namung badhe nyuwun pengayoman dhateng paduka sinuwun. Yo. Yen kowe kepengin ngayom karo Prabu Stija, ingsun keparengake. Banjur gaweanmu apa? Kula menika namung tiyang alit. Damelan kula inggih namung sak kecepengipun, pokoke inggih mung serabutan. Lah terus anak bojomu nanti? Oh, semah kula. Yo. Anu ditinggal minggat kula niku. Duh sinuwun. Inggih lapedeg surasya-sya para nayaka Tunggarana. Dateng tiang-tiang ingkang sami ngayom wonten ing gendera Traju Tresna. Oh sinuwun tiang kados kula menika. Anak bojo kula menika do minggat sedanten. Lan tiang-tiang ingkang sami nyengkuyung dhateng adekipun paduka Sinuwun Prabu Stija. Saben dinten saben dalu namung tansah ancik-ancik putu ingri. Monggo menawi bab peperintahan kula menika ngertos menapa. Jer kula namung tiang alit, wong cilik niku butuhe mung supaya dagangane laris, nyandang wutuh, mangan boten kekurangan. Niku butuhe tiang alit. Wadene dening rehranipun Adipati Wawana. Inggih Adipati ing Tunggarana perintah dhateng wadya balanipun dhateng sok sinten kawula mbuh lanang mbuh wedok mbuh nom mbuh tuwa. Menawi menika sami nyengkuyung dhateng adekipun gendera Traju Tresna kedah dipun kisasak bajang cendelipun. Oh sinuwun. Malah rikala semanten kula nembe nggelar dagangan wonten ngajeng griya kula dumadakan wonten prajuritipun Adipati Tunggarana ingkang dateng. Dagangan kula dipun obrak-abrik, bojo kula dipun prawasa wonten ngajeng kula. Anak kula nggih dipun brondong mimis saking wingking, anak kula inggih tumut pejah dados banten sinuwun, kula nuwun pengayoman sinuwun. Sigra-sigra yen Pramana kanca. Sigra ngraketa nawang sesangka.
Nalendra mbek maro sing sangkatri kumulung Katri kumulung mangrempahing wadya karada kura reka kiri Ngestu kura jagat manik raja Dewakuwah ora leda jare ngadaplok yen ngono bener apa ingkang dadi pangendikane Paman Pancanyana nalika semana uga ature wong iki cetha yen to tingkah Adipati Wahana saiki kepengin balela marang Stija. Wajaya, wis aja nangis, kowe tak paringi bebungah. Ora perlu kowe bali ana Tunggarana, sira ingsun keparengake mapan ana ing Traju Tresna kene. Oh inggih, nggih matur sembah nuwun sanget sinuwun. Yo, kowe mengko malah tak paringi gawean tak dadekke pekadik, wis. Sawetara metu njaba dhisik. Inggih kula nyuwun pamit nggih sunuwun matur sembah nuwun. Yo, sing hati-hati. Senongwati jagat kinari amung wak lumembak ombak ing samudra Vale lumut amrek ganggang Awi tore dencengan Oh
bakal nyambung maningal yen ora kleru iki kaya buta pringgondani paman kula Bendana. Iya. Aku makmu cilik kaya Bendana, aku yo ana Raju Tresna kene ngaturke salam takrim ya, Gen. Yo paman, yo tak trima ndadekke bomba ing atiku. Banjur saiki matura Praptamana Raju Tresna iki saka kersamu dhewe apa dingkongkon karo Yai Gatotkaca ing Pringgondani? Ngene ya, Gen. Nek sadurunge ndak suwun kowe aja nganti gathuk wimbamu. Mergo aku mau ngarep matur yak wutuwe. Yen tak kakono kene pancen bener mung dikongkon karo anakku Gatot. Sing suyasane aku bakal ngaturke layang. Kaya bocah nom dadak nganggo layang-layangan. Wis kene kaki. Kowe enehno aku layange tak wacane. Ya iki tampanono ning ya aja muring ya. Yo. Bama sumya pratangga windu wiyat. Amun-amun lirku mampang. Maletik putu sing sewang ulun. Oh. Tulisane kandel tipis. Cetha iki tulisane Gatotkaca. Salam taklimku katur ngersani Kakang Prabu Stijo Gombal. Nganggo salam taklim barang Kakang Stijo. Jaos suninga yen to kalenggan iki Adipati Waana Tetinjana Pringgondani sing surasane rening Kadipaten Tunggarana iku duk gunane mlebu wangka ning praja Pringgondani. Mula para kawula ing Tunggarana kang lumantar Adipati Waana kepengin padha makempal maneh ana ing Pringgondani kaya nalika jaman peperintahan Dyasta Hyang Trembaka. Mula lumantar nawala iki Sru panyuwunku marang Kakang Prabu Stijo anane kukis Tunggarana iki ayo dirembug kanthi sarasehan lan sarana bedamen. Uga disekseni para sesepuh utamane disekseni dening sesepuhing Ratu Eyang Prabu Baginda Matswapati. Pamrih perkara iki dimen cetha lan aja nganti glandang carang saka pucuke. Cukup semene aturku ana luputku diagung pangaksamenipun Kakang Stijo. Wah, bangsat elek. Wah. Bangsat gugu karepe dhewe. Wis cetha wong Pringgondani srakah sumungah angah-angah arep jayah rayah wewengkon Raju Tresna. Tumrapé Stijo sedumuk Bathuk Sari Bumi nadyan mung sekilan bumi Tunggarana ora bakal tak lilake marang Gatotkaca. Kudu tak tombohe wutahe getihku, pecahe balungku. Kala Bendana. Kusik ta kusik. Kusik ora nesu sik. Aku lak wis kandha ta dipikir dhisik aja krusah-krusu. Mengko ndak kesurut dalan buntu apa-apa kok njuk nesu. Sithik-sithik nesu sing sareh Kowe ngerti si surasane layang? Apa kowe ngerti? Ya mestinya aku ya ngerti surasane. Nanging nadyan mung sriwing-sriwing. Aku ya ngerti to reh-rehane Angger Stijo ya kuwi Adipati Waana saiki lagi mapan ana Pringgondani. Nah, yen ngono cetha yen Adipati Waana ana ing Pringgondani iki ujupe ora mung sambang sinambang nanging pancen ana karep ngayom ing Pringgondani. Lan bakal nyuwun pambiyantu gone kawula Tunggarana bakal nyawiji ing Pringgondani. Kuwi genah cetha. Genah cetha yen to Adipati Waana balela. Merang kampuh jingga mbunan datan Waratu. Lan wis genah cetha yen Gatotkaca bakal mlengket Tunggarana arep dadekke siji karo Pringgondani. Anggepe apa Gatotkaca? Srakah. Lan meneh Tunggarana iki wiwit kuna kuwi wewengkonku. Nanging Gatotkaca tengandhaan melu-melu nyampuri perkara iki. Mula kala Bendana ora perlu dadak nganggo layang cukup lisan wae. Kowe wae saiki baliya omong karo ponakanmu Gatotkaca. Taunana Windana Tunggarana iki bakal tak kukui. Terus aku kon kandha apa? Aku kon kandha apa karo Nak Mas Gatot mengko? Kowe matur wae. Matur wae yen Stijo wegah dijarembukan perkara iki. Kowe omong yen
Tunggarana kuwi wiwit biyen nganti tekan saiki tetep ke bawah keperintah negaraku Traju Trisna. Mula rasah nganggo sarasan. Ora perlu dadak rembugan disekseni yang Baginda Maswapati. Lan ora oleh Adiwati Wahana saiki tak jaluk. Syukur yen kena tak jujuk. Tak jung krana alis. Nanging yen bondo kalani beguguk utawa waton malah budi tak sembadani lan yen awakmu Gatotkaca wani melu-melu perkara iki. Wani ngronjongi Adipati Wahana nggone balelo karo aku aja takon dosa. Malah salin bubukan karo Pringgondani. Wong Pringgondani bakal tak lok-lokke sak dosane. Aja meneh mung wong Pringgondani nek perlu maju sak Pandhawane. Boma ora bakal mingko ing perkewuh. Oh, ngene ya ngene. Mbok jembuk sing saya. Kowe aja grusah-grusu perkara Tunggarana iki. Jane iki dudu karepe Gatotkaca iki dudu. Nanging iki penangise wong sak Kabupaten Tunggarana ingkang lumantar Adipati Wahana. Dheweke nangis-nangis karo Gatotkaca sing surasane wong Tunggarana kepengin bali kumpul karo bangsa Pringgondani. Merga miturut dongeng Kadipaten Tunggarana kae mbiyen mlebu wilayah Pringgondani. Mulanjur dak kepengin nontonke balung pisang raketke daging renggang. Ngono dadi anak Mas Gatot ngajak sarasehan karo sampeyan kuwi dasare mung kepengin njejekake adil lan bener. Kanthi kunci pepakem pustaka raja babagan dumadine negara-negara saindenging jagat iki utawa Prabu Maswapati ke dadi pimpinan perserikatan bangsa-bangsa. Gampangane kaya ngono kuwi. Yan kowe kudu ngerti istija. Yen kabeh gambar lemah wewengkon kabeh negara sak jagat iki kabeh ana negara Wirata. Mula Gatot njaluk disekseni sinuwun Prabu Maswapati ing Wirata. Merga kuwi yatune para ratu yan meneh manut pitung lan layang kang gumathok. Kikis Tunggarana kuwi cecane dumadi lan mlebu wewengkon Pringgondani. Mula tak jaluk kowe aja nyayahi karo adimu Pringgondani, adimu Gatotkaca mung disambati karo wong-wong Traju Trisna sing mapan ning Tunggayana kono. Ngono kuwi. Lan Adipati Wahana saiki mapan ning Pringgondani kuwi saiki dadi tamune nak Mas Gatot. Mula sajroning Adipati Wahana mapan ana kono kuwi kawilujengane dadi tanggungane Gatotkaca. Jadian kowe arep ngrut paksa Adipati Wahana arep tok jak bali ning Traju Trisna ki ya mengko dhisik. Ya nek Wahana gelem nek ora. Nek ora gelem kepiye mongko Wahana ki saiki ana Pringgondani ya wis kerasan. Wis kerasan ning Pringgondani wis kuwi penggalian ger-ger setija. Kala Bendana. Rasa kakehan gunung sing tanpa guna. Cekake kowe bali yo. Kandha karo Gatotkaca yen aku mau rembugan. Aku mau dijak sarasan. Lan aku njaluk bali Adipati Wahana ning Traju Trisna. Ya bali ya bali. Ning aku ya mau nek kon meksa Adipati Wahana yo. Nek Wahana ya gelem bali kudu diayomi nak Mas Gatot. Lan umpamane kowe ngrit wadya pala ngrutuk Pringgondani aku ora tanggung lho. Wis rasa kakehan wus. Bali kok Kala Bendana ora gelem bali tak kepruk paedon sirahmu.
kok malah lajeng kados mekaten kedadosanipun. Kula aturing kracut dhateng Bramantya Paduka anak Prabu pun kersane. Niki perkara pun dados gedhe, ora urung mesti badhe nglandhang carang saka pucuke. Pun niki kabeh badhe kula dadaki, ora urung mesti dadi perang gedhe. Aduh, Nger. Malah mboten kantenan pun, Mang. Mang dawuhe Wadyabala Traju Trisna, syaga tata-tata sikep gegamaning ayuda. Yen Gatotkaca ngukuhi bumi Tunggarana pringgondani digecah srana perang pun. Sawetara badhe kundur ngedhaton riyin. Mang dawuhe Wadyabala lan ubayane sampun ngantos mlejani.
sembah nuwun. Ya, mentol gosek ya nok ya. Iya, Mak. Ya gak dolu ya. Nah, wis. Nduk iki alhamdulillah puji syukur kunjuk ngresani Gusti ingkang Maha Agung. Dene awake dhewe sak kanca warga laras kalenggan iki wis kelakon sowan. Sowan ana ngendi iki, Mak? Iki sowan ana ing pantai. Pantai Depok. Mula ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami wonten ngersanipun para pangarsa panitia komunitas Minabari 45 ya mau ya. Dene kepareng dawuh marang awake dhewe sak kanca. Alah nduk. Aku ki wingi jan bingung banget, bingung tenan aku ki. Lah bingung kepiye? Ana apa to, Mak? Ngene ya. Lale dawuh Mas admin ki to. Biasane jauh-jauh hari iki wis apa jeneng wis ngabari lakone iki yo Mas. WA. Kok urung kurang 3 dina tak WA. Mas, sesuk lakone apa ya? Oh iya, kok sik ya tak tekokke. Terus nyuwun iki wau terus are Mbah Geter. Hubungi langsung tak hubungi. Mbah. Niki pripun, Mbah? Kula bingung dijaluki lakon iki. Bingung mboten dereng enten naskah nggih Mbah. Terus Mbah Geter ngendika. Wis aja sumelang le. Aja sumelang, mengko bengi tak gaweke naskahe. Alhamdulillah dilembur semengi dadi. Wah, matur sembah nuwun Mbah Geter. Wis kaya Bantung Bantawasa Mbah Geter iki. Kaya Bantung Bantawasa kan. Iya, Mak. Ngono. Terus iki ujube apa? Ujube kalenggan iki ya kuwi para kadang nelayan ing Depok kene ngadani sedekah laut pinangka wujud rasa syukur kunjuk ana ngersane Gusti ingkang Maha Agung. Dene jroning taun iki wis kepaningan pirang-pirang rejeki lumantar hasil melaut utawa nggone padha golek mina ing segara. Lan uga para pedagang ingkang mapan ing pantai Depok iki. Mula kejaba iki ngaturke rasa syukur lan matur nuwun nanging uga panuwunan bareng-bareng ngucapake asta kunjuk ngersane Gusti. Nyuwun supaya taun kang lumaku iki kabeh pinaring ana rahayu wilujeng. Gangsar nggone padha makarya utamane para kadang nelayan. Kejaba tansah pinaringan wilujeng nggone padha melaut. Sing disuwun hasile panen iwak ya iso wimbuh matikel-tikel. Sing padha dagang ya hasile melimpah. Pengunjung ya saya akeh. Lan pantai Depok uga dadi papan pariwisata unggulan. Nadyan awake dhewe sak kanca ya uyung-uyung melu nyengkuyun kabeh ingkang padha makarya lenggah ana pantai Depok kene muga-muga tansah jinangkung Gusti. Tansah pinaringan ayem tata titi tentrem, gangsar rancak lancar nggone padha makarya. Amin. Lan aja nganti kelepyan ngaturaken sungkem pangabekti katur ngersane pepunden dalang sing lenggah ana kene. Lho, sapa, Mak? Sapa? Apa ana pepunden dalang sing lenggah ana kene? Ana, Nduk, ana. Ana duwe warung barang, Cek. Ya kuwi Pakde. Ki Kembar Sugeng Cermaguna, kuwi asline pasutan, putrane Mbah Krusuk. Ning saiki lenggah ning Depok kene. Lan ya duwe warung gedhe sing ning kene jenenge Arkas Seafood. Apa? Seafood. Sesuk rene njaluk gratis sak rombongan. Mula awake dhewe ya amit-amit lan nyuwun pangestu karo Pakde Kembar Sugeng. Wong panjenengane kuwi isih kejaba isih sedulur, mbiyen ya akrab karo swargi bapak. Kula pribadi ingkang dados wakilipun keluarga Kisira Nugraha, rene bapak rumiyin nggih pun wong salwangsul wayang wonten mriki. Nyuwun pangapunten sedaya lepatipun bapak lan monggo nyuwun wekdal sekedhap kintun donga kangge swargi bapak, mugi bapak dipun apunten sedaya dosa kalepatanipun
dipun tampi sedaya amal kasaenanipun satemah Bapak Sedo ingkang kusnul khotimah. Al-Fatihah. Matur nuwun. Wis nduk iki wujude wis diaturke saiki kari seneng-senenge. Seneng banget aku bengi iki. Soale bengi iki ana sing spesial. Mengko kudu munggah kudu apa memberikan cerita. Lah ngopo to, Mak? Lah ana apa? Kudu memberikan kisah. Piye? Iki Mbak Anting iki Ngopo Mbak Anting ngopo? manten anyar. Oh, larak ngono mengko dikon crita kisahe kepiye? Dikon crita. Rasane iku. Ora kaya ngono kuwi. Iya, Mak. Saiki apa jenenge iki? Apa tak nilai HP. Mbok menawa iki ana request apa ana WA dari admin. Kose. Ah niki enten ucapan semangat terus ya Mas, kami selalu mendukungmu. Saya doakan Mas Gading, warga Laras N, semua pendukung Mas Gading sehat and sukses selalu. Pas Mas Gading nembang kadung tresno tak puter nganti ping 12. Waduh. Dari fans Lintang Pawukir Mbah Miku Gunung Kidul. Nggih. Niki enten melih request langgam gugur gunung, mugi-mugi kawasan wisata Winabahari 45 Depok tansah ayem tentrem berkahi sedayanipun. AN warung makan Ratmi, warung makan Dedes. Wah niki sampun kepareng nyawer 300.000. Terus niki enten melih niki ucup acara Quran. Oh iki wis mau ding. Dek Gun untuk 2 sinden nggih, 1 Dek Anting Lambangsih. Wah iki mengko pas munggah karo cerita. Dek Anting Lambangsih mengke lagu Sambel Kemangi. 2 Ibu Prastiwi lagu klasik Selendang Biru. Jadi masing-masing 250.000. Wah ini keduanya harapan saya bawakan dengan ekspresif apa iki? Ekspresif. Sebelumnya matur nuwun, salam saya Ibu Retno Parisi Jakarta Jakarta Sekatan apa Selatan niki? Selatan nggih. Nggih, matur sembah nuwun niki berarti wow enten Mbak Anting Lambangsih lagu Sambel Kemangi karo Bu Prastiwi. Omahe Bu Prastiwi iki cerak lho kok kene iki. Apa iya, Mak? Mengkaringetan sithik. Ngono. Neng kono. Ngekos nduk ngekos. Bu Pras ngekos neng kono. Oh, larak ngono. Ayo saiki nganu. Jumenengke Mbak Anting Lambangsih. Ayo Mbak Anting jumeneng kanca-kanca nyuwun sepote kagem Mbak Anting niki. Wah, manten baru. Monggo sepote kanca-kanca. Sugeng dalu. Sugeng dalu, Mbak Anting. Mas Gading. Nggih, sugeng dalu. Pripun Mbak Anting kabare? Alhamdulillah
Wah, sangat happy dan Wah. sangat bahagia sekali. Lah kok happy bahagia sekali ki? Hari ini hari pertama saya disemangati oleh suami saya. Waduh. Bahagia. Iya toh bahagia. Nggih, nggih. Sebenarnya nek istrinya bekerja nek disemangati ya pastinya bahagia. Bahagia. Saat ini yang sedang murung itu Mas Keswan. Oh, lah ngopo? Istrinya nggak tahu ya kemana Mas Kram lagi. Neng malah bebas kuwi mengko. Nggih. Wis ora mulih. Nggih, selamat malam untuk warga desa Depok. Depok. Nggih. Kecamatan Depok ya? Oh. Pantai. Oh, pantainya nggak ada kecamatan ya, Bu? Oh, lah ya ono lah sih. Kecamatan Pantai ono ya berarti. Nggih, selamat malam Bapak Ibu semuanya, apa kabar? Sing banter. Kurang banter. Apa bapak-bapak nelayan iki do kesel apa ya? Nggih, mugi-mugi tansah pinaringan kesehatan. Amin. Amin sing banter. Amin. Kawilujengan, panjang umur, lancar rezeki. Panen iwake kira-kira sing pengen dipanen apa iwak napa? Iwak lele ning laut iki piye? Iwak pari. Nggih, mugi-mugi tansah pinaringan lancar rezeki dumateng sedaya mawon bapak-bapak nelayan yang ten mriki, ibu-ibu ingkang sadyan ten mriki. Nggih, pokoke mugi-mugi tansah apa ya? Bagaswara sehat, pokoke aja lali nanggap meneh sesuk. Wis. Waduh. Ngono ta? Nggih, niki pripun Mas Gade? Niki wau minangkani request. Request napa? Request niki wau sambel kemangi. Oh nggih. Nggih, sambel kemangi. Mboten sah bawa nggih. Bawa kowe nganggo bawa. Apa terus ora bawa? Jare mau bahagia, semangat. Ora apa-apa. Oh, saiki terus tambah berisi ya saiki. Urung meteng ya. Urung apa? Lah biasane dadine pirang minggu. Oh, berarti wis Ora. Ya ora to Mas Keswan iki bojone wis ayu banget to ya. Ayo walaupun mang ya melirak-melirik titik. Ora apa-apa. Oke.